Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i. Wa wa ala alihi wa ajma'in amma ba'du. Engkang kula hormati Kakak Raden Dumateng para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat ing wonten telatah mriki. Ingkang tansah semanding ing kitab suci. Wahyu ning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satu luhur ing putih. Oke, mboten kata lumpen ini kan kalau hormati Kata Ragen, Dumateng, Pro Pangembat, Pangembat yang Projo Wadan telah tamriki yang berpilih Sampun sakit Rawo Yang menikah pancarkan di pun Bapak Kepala Desa Bapak Kadus, Bapak PPD, Bapak Sekretaris Desa Pak Mudin, Pak RW, telah Pak RT. Uki, buat kata lumpen. gimana kau katurakan raken di yang panjenengan nih pun Agus Rupianto, bobo Suwarno, uki ngaturakan Pangapunten, Mboten saket, hanya setunggal, bogo setunggal, anami panjenengan. Uki, enggak kalau hormati kata raken di yang panjenengan nih Bapa Spokulo ingkang mangko gati. Nggih menika panjenenganipun Bapa Roni Dalah Ibu Astini ingkang tansah pinaringan bahagia mulya. Ugi metul katulumpen ingkang kula hormati, katuraken dumateng sagung para warga, kakung putri sanipun sagung para kadang kaneman, Tumarno Muda Satreno Salamtongso ingkang sampun pinijeng gati wonten dalemipun. Bobos pokulo menggugati, menggugat tinggi Bapak poporoni tala ibu astini. Sak perlu sak perlu hamantung lecengakan adi coro. Tas syukuran teman ten kang putra putri nipun. Gimenikah calon pinangan ten panjangan Roro Mbak Mia Astiani sekalian panjangan nipun Roko Mas Bagus Solahudin. Putra kekudangan saking panjangan nipun Bobo Amin Jamaludin tala ibu Lili Safia, kang bijil saking telatang di Medeko Pati Jawa Tengah. Oke, bater kata lumben yang kang kalau hormati katakan debat yang berorawos dan nipun pangob yang penanganten. kang hormati katakan debat kiai di Medeko wanten panjang yang romo kiai Haji Faek. Oke, panjang yang wanten Gusjaki al-hafiz. Oke, sedihani pun. Oke, mbak-mbak terlumpen yang kalah hormati, kata rakan, duma-deng bapak naib, saking KUA Rimbu Bujang, gemeneko pancernakan ni pun, bapak Kiai Haji, nasihun, SBDI al, al Bijak saya teringi pun dalam mengatur susunan acara yang pramilo monggo ganti di Pulau kan Sami sambil mengatur agen puji syukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala gengkang paring katah kenikmatan tempat yang Pulau Panjeringan Sami wabil khusus nikmat iman kimi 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 kalau Sami Sami kan mboten bosen ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi

Tresno Solawat, lantun akan Solawat, Imuki muki Bincang Ipun Wonten Yau Meluki Amah, Pika Untuk Stafaat, Dining Baginda Rasulullah, Gimana Kau Nabi Allah, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nunjuk mungkin panjang lebar gini ini kalau mukut timah yang sama kau pada kelas singa ken, bawa sahkan kepada kau rentetan pun adi coro, Ing siang punika nggih menika wonten dalemipun Bapak Roni dalah Ibu Astini. Nggih sami menika sampun rinajik sampun rinampat. Ugi renung poko adicara-adicara. Nggih menika ingkang angka setunggal. Nggih menika adicara ingkang karuwan. Nuning ya Pam Buko, enggak ngoko kali gim nih kali. Kalian wawasan ayat ayat suci Al Quran, di bawah hadis coro enggak ngoko kali? Nyesam nih kok? Manggil badi di pon kalian panjat dengan di pon ibu ustaja istiqomah. Oke, kalian singa ken sama manggil wanita di coro tigo pasrah? pinanganten saking dutaning pesan gemdiko saking keluarga geng bopo Amin Jamaludin adalah ibu Lili Sab Saria kang dipun dutaken dening panjenengan dipun bopo Kiai Haji Faek Saifudin. Oke, sama lagi. Baik, kalau harus ingatkan, gimana? Gue dicorong, ngongkos kawan. Kemenikau wanten adik coro atur pambagio soho panampi, seking binanganten putri, kemenikau kang badi katur agen kalian panceringan ipun, bobo haji sanaji. Uking samangki badi kalajeng agen mali wanten adik coro yang gangsel, nunci adik coro inti kemenikau, icap kabul saha mangke kang badhe dipun ategani dening panjenenganipun Bapak Kiai Haji Nasihun SPDI Al Hafiz Oke saha mangke badhe kalajengaken dicorengkang anggen 6 nggih menika sabda toma utawi mauida hasanah kang badhe katuraken nggih menika panjenenganipun Bapak Ustaz Mansur SPDI. Oke, wonten adicara ingkang angka 7. Kawiy angka 7 menika adicara doa. Insyaallah samangke badhe katuraken dening panjenenganipun Bapak Haji Sanaji. Gembatan mangga toto ragiting adicara pawiwahan ingkang sampun rinaket lan monggo pawiwahan punika kita biga sesarengan kanthi wasanan umul kitab ing pangajab mugi-mugi pawiwahan siang punika purwa madya wasonana tansah manggih rahayu kalis ing rubeda nir ing sampekala ditawa habi sapay Rasulillah wa ala hadinin niat al-fatihah A'udhu billahi minas sayyidani rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Malik ya midin Ya kan budwa Ya kan astu'in Indina syurata ala mustaqim Syurata ala anamta alaihim Khairul maqdubi alaihim Walabdolin Amin Terima Adicara sa menika sampun dipun bekak ing pramila kalajengaken gemeneika adicara ingkang kaping kalih. Gemeneika adicara pasrah pinanganten saking keluarga ageng Bapak Amin Jamaluddin dalah Ibu Lili Sarifah ing sampun menika kang sampun piniji utawi kang dados dutanipun nggih menika panjenenganipun Bapak Kiai ya, Haji Baik Saifuddin Astagfirullahaladzim Oke <tuh>, kelewatan lagi Dan jika kalian juga akan kali Katakan kata akan pengabutan kali ke Wawasan ayat suci Al-Quran Kang Badi katakan kemudian ke kalian panjang dengan ibu Ustazah istiqomah Wekdal saha pangkinan dalem aturaken nuwun السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Miss me. What? Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh. Duji enggak terakan batu resuan kata sakit. Kalau wau sabun kalampahan, kimi dekau adi coro yang kang kali. Kimi dekau wawasan ayat-ayat suci Al Quran kang sampun di pon kata terakan tahu di pon yang banjir ibu ustazah istiqomah. Kimi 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 sedoyo kemawon pikanto rahmatipun pon saking Allah subhanahu wa taala kandi mirengaken utawi jima. waosan saking ayat-ayat suci Al-Qur'an kalawau. Njeng sembika kala sekaken adicara ingkang angka 3 nggih menika adicara pasrah pinanganten kakung ing sembika saking keluarga autos duto duta nggih menika panjenenganipun Bapak Kiai Haji Faik Saibuddin. Wekdal saha panggenan Kisah menika dalam aturakan Dibatang panjenengan dipun Bobo Kiai Haji Faik Saibuddin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabi ajmain Wa ala hawla wa ala quwata illa billahil al alim azim Qala Allah ta'ala fi kitabil karim

Aji Sepuh Pemuka Agami So Masyarakat Jalan Songo Ingkan Tansah Kaulah Hormati Wanteng pun Petugas Saking kua Rimba Bujang Ingkan Tansah Kaulah Hormati Wanteng Arsani pun Bapak Roni dalah ibu sekeluarga gageng kang tansah kaluhurmati sedaya pengambyong temanten kakung ingkang mawarni-warni cacahipun ugi ingkang tansah kaluhurmati wabil khusus calon temanten kakung saha temanten putri inggih menika Mas Arif Salahuddin bin Amin Jamaluddin Soho, Mbak Mia Astiyanti Astyani ingkang tansah kawula banggaken. Monggo, wonten kesempatan punika kita sedaya tansah muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring pinten pinten kenikmatan ingkang boten saged kita hitang saengga wonten saat siang punika kita saged hormat anggenipun badi jap kabul inggih menika Mas Aris Solakudin saha Mbak Mia Astiyani mugi-mugi kerawanipun kita sedaya menika tansah kairing kaliyan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sayago temanten kekali saat -sa menikahi jabko bulakan samangki sageto dados temanten ingkang sakinah mawadah warohmah sebab perhanipun Allah subhanahu wa ta'ala Hai kelajenani pun shalawat ingkang kairing kamiiwason salam kani kan Allah Sayyidina Muhammad mugi-mugi Salawat ingkang kita waskala waw, Sagito, Nuwakan berkah, Selamipun kita gesang, Imut sunah-sunah ipun kanjeng Nabi, Sagit midyarek punapengkang deldus, dados ipun kanjeng Nabi, Senggo via milkyamah kita, Dipun akui minongkomati pun kanjeng Nabi, Senggo dipun safaati, Nalikan kita dan nandang repot susah payah nalikan ipun dinten kiamat dumateng para bapak sopor ibu khususipun bapak roni sak ingkan tansah kaulah hormati wulan-wulan kasa kapengker Kulo minangkani saking Bapak Roni dipuntangisi putranipun kawulo inggih punika Nak Mas Arif Sholahuddin, Pian Mba Ipun nangis sekalian tiang sepuh Ipun, Dilih Pian Mba Ipun, Ingih Seneng, Dumadeng, Mbak Mia, Astiani. Kulo minangkai tiang sepuh, amrat Raus Ipun, Dipuntangi si Sang putra. Kados pun dimawon inggih punnika tansipun sang putra Anda dosakenkabbukaipun manah Kawlo inggih punika tebih tebih saking telatah padi Mellampa wonten rimba bujang punika Kanten Kaula sadar Bilih tiang sepuh punika gadha kewajiban sekawan perkawis. Ingkang engkau sepindah, tiang sepuh, gadah kewajiban. Anyu kanin emi, saya dumateng putra nipun. Ingkang engkau kali, kewajiban nipun, tiang sepuh, inggih penikong gula mentak. Atawin didik, haken, babakan umum ugi agami. Sengkau bocah kalau dados bucah, engkang soleh, atawin solihak. wacibanipun ingkang kaping 3 minangka tiyang sepah inggih menika paring dedaharan ingkang halal ingkang kaping 2 inggih menika ayuza wijahu idza atra kau inggih menika anikahaken dumateng putra kala wau nalikanipun sampun pinanggi jodohipun pramila saking banyunipun putra kawula inggih menika arep menika saat menika badhe kawula jetaken inggih menika ijab qabul pramila kula saking Bapak Roni dalih Ibu inggih menika ngaturaken calon temanten kakung supados mangke kaijab kabulaken kaliyan Nak Mia Astyani Pramila, supados katambikan asto kali supados sasa menipun nak arif dipun ijab kabulaken mangke bapak roni esuk so jale ibu saktok kersa nambikan asto kali kados putranipun piyambak kelajenganipun saking bapak Amin Jamaluddin rawuh wonten mriki mboten beta napa-napa namung beta calon temanten kakung kaliyan rasa tresna dumateng Nak Mia mugi-mugi rasa tresna samangke anda dosaken aten anjalari putra kekali samangke atut runtut nir mi, milan mimilan mituna engkang tasah bersatu, engkang tasah manunggal selami lanipun, engkang boten saged amisakan kecuali inggim niko, sewan wonten pun Allah subhanahu wa ta'ala. pun. saking Bapak Amin, Salahuddin, di samping amasrakan calon temanten kakung, sekedik wonten bebungah Kanggih Bapak Roni dialah ibu supadoso manggih dipun tampi. Dukun nopo wujud ipun e jumlah ipun, Kau lo piambak mboteng merposi, Tuntun ipun, Rauh sipun rukun, Anggin Bisanan, Bapak amin kalian Bapak Roni, saka langgeng tambah kaget pun selaos panggilanipun tebih tetapi dunganipun tasahlum maklum intu dumateng Bapak Amin so Bapak Roni sak mangke ingkang kautus atingkaduto kaduta nampi sesoleh saking Bapak Amin kawula sumanggaken sinten kematheng Bapak Roni ingkang kaduta kalian Bapak Kiai Haji Sanaji niki wonten susulih sekedhik duka pinten jumlahipun kersa dipuntampi sageta sabiyantu ngendeng-endengipun apa hajatipun Bapak Roni dalem Ibu menika mugi-mugi mbeta -mugi manfaat barokah amin Allahumma amin Mekaten atur pasrah saking kawulo wonten kira langkung ipun yuwana gubun pengapunten akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nunjim Mekaten wau atur pasrah saking duta calon pinanganten gagung kalawau sabon katragen kaliyan panjenganipun bobo Kiai Haji faek Saibuddin. Insun mriko kalajengaken nggih menika adicara salajengipun nggih menika adicara pinampi sekaligus atur pambagyha saking keluarga gageng Pinangan ten putri Kang sampun peniji di meika panjenkanipun Bobo Haji sanaji Wekdal sahhopangkinan dalem aturaken matur Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hamdan wa lillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi ajmain amma ba'du Hadratin muhtaramin para alim ulama para kiai wabil khusus akhin al karim kiai Faik Saifuddin ingkang tansah kula hormati lan kaula dhumateng sepat wae pun Dumateng petugas dari kantor urusan agama Kecamatan Ribu Bujang Bapak Kiai Nasihun SPDI yang saya muliakan Para tokoh masyarakat di Jalan WR Supratman Engkang Tansa hormati, Bapak Ketua RT, Ketua RW Engkang kalau muliakan Juga yang kami muliakan Anggota DPRD Kabupaten Tebo, Bapak Suwarno dan Bapak Agus Rubianto yang saya hormati. Bang Ombyong Pinanganten Kakung Sangking Pati Jawa Tengah Engkang Tansah Kalau muli Lan Ugi Para Pini Sepuh Panitia Engkang Tansah Hormati Hadirin Hadirat Rahimakumullah Alhamdulillah wa syukurillah Monggo sarang-sarang Dipun Pak Tengah pun Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kanti Nekmat Engkang Sampun Kapareng Aken Dumateng lo Sopanjangan Sami Engkang Kesempatan Enjang Menjelang Siang Peniko kulo sedaya saged dipun paring kesempatan rawuh silaturahim wonten ing majelis punika nggih uh, pun bapak Roni sak keluarga jikpun, salam katur konjuk wonten arso, juan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mugia kula sedaya panjenengan sami tansah dipun akui sebagai umatipun kaliyan kita umat ingkang kaparingan syafaat saking panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kalau hormati ten mriki. Kawula jumeneng uh, wonten ing ngarsa panjenengan sedaya jumawah sebagai duto utawi mewakili saking Sohibul hajah ingin menika Bapak Roni saha Ibu Astini sepindah ngaturaken sugeng rawo selamat datang ahlan wa sahlan lan ugi kaula ngaturaken matur sebanun nuwun dumateng Bapak Amit Jamaluddin soho Ibu Lili Sarifah soho doyo pa, uh, keluarga lan pengembangan pun engkang sampun Soh, rawuh selatremake wonten ing majelis punika inggih wonten ing keluarga Bapak Roni Soho Ibu Astini. Mbok menawi rawuh panjenengan sedaya anggenipun Bapak Roni Soho Ibu Astini lan sedaya masyarakat wonten ing lingkungan WR Supratman otawi Jalan songo Kelurahan Wirata Agung punika enten kekiranganipun sedaya kemawon nggih termasuk penyambutan panjenengan rawuh. penempatan ya uji jajanan tanyamian ingkang beten eh rekomendasi kemana Panyasidoyo kalau menangkani sesuluh sangking Bapak Roniso Ibu Astini ngatur-raken matur sebuah ngaturaken raken Gungi Samudera ingkang engkang sak kata-kata Ipun lansalajeng Ipun kegandingan ngewakdal sampun saat tawis kalau-kalau sampun kalau Panyasidoyo merangkan menopengkang sampun keatur-raken sangking Bapak Amin Jamaluddin Soho, Ibu Lili Sarifah, melalui duta ini pun ingin menikau Bapak Giyaji Faik Saifuddin, dan beriki kawalan menangkani ugi duta sangking Bapak Roni Soho Ibu Astini, ngaturaken matur sebuah nuansa kata ipun. Sepindah, calon penangan ten menika menikau nak Arief Salahuddin, sampun dipuntuk wonten ing yang dalem Bapak Roni Lansa lacing ipun, kalau wawu, Sampun Kulopan Isidoyo Pirsani, Saksen Isidoyo, menopo engkang sampun keatorakan. Sangking Bapak Amin Jamaluddin melalui Bapak Giaji Baik Saifuddin. Termasuk bantu nopo hal-hal engkang acara punika Kau lo sangking Bapak Rony Soibastini, kalian Asto kekali, kau lo tampi, termasuk nak Arief Solahuddin, oke. lan ugi kalau ngaturakan matur sebanun menopengkang ingkang sampun kaparing akan dumateng kaulo saak keluarga yo sedoyo kalau wau ingkang sampun tak lan lalu sampun kaulo tampi dados amal kesanen pun khususipun Bapak Amin Jamaluddin Soho Ibu Lili Sarifah kalau namun sakit ngaturakan jajakumullah khairul jajak jajakumullah khairul kasiro amin amin ya robbal alamin Salah jengi pun, kalau selaku bapak Roni selaku wali nikah saking putri Mia Astiani, insya Allah kita malih kalau selaku wali, ya badi kau aketaken. perlu kau kau aturaken sejak si pun bapak Amin Jamaludin, Ampun kaget, ya keadaan bapak Roni ten Sumatera nggih ngeten niki, Pak. Ye. Jadi Dadi niki kula bloko Pak Amin Jamaludin. atas <totis> mungkin beda saking angen-angen jenengan ketika ajeng melangkahkan kaki saking Tayu nggih ing Pati. Wah iki besanku wong Sumatera anu. Ten mriki ketemune namung wit karet kalih sawit. Lah kahanané Pak Ron ing ngeten niki, mulane umpami kok penyambutane jenengan iku enten, no, panjenengan? Ge kau lo nyuwun kunging samudro pamutan. Terus mungkin ampun ngatos ketika jangan wangsul malih tanpa ti jadi cinta wah nyatanya bisanku gur tangga karet tak ingat tadi Sumatera pak. Tapi pakai ya cipak cabut gara-gara karet niki saat ini pondok eh gudi pak. Okay. jadi mungkin-mungkin barokah ni kalau tu ngakan. Okay, kita sambil sebelah kiri yang sepan mungkin-mungkin putro kekali mia kali Arif sama anggeni pun Anggeni pun rumah tangga samangke dipun paling barokah dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bapak Ibu ingkang kula hormati kadosipun mangkaten niku kemawon ingkang saged kula aturaken selaku mewakili saking Bapak Roni so Ibu Astini uh, enten kekiranganipun sedaya kemawon sampun malih nyuwun bunging samudra pamutan kula akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal afa minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh